ing atase mung musuh karo Panakawa sing dibantu karo bedes elek jenenge Anoman. Parandene wadya balaku ora ana sing mangga Puliyaya. Gulungono genderamu bangka ana gaman sawangen. Ratu Mandura bala sing magot suraning Indra jakana madani pabaratan. Janji nek wong etok biabat titik. Anoman. Apani karo Ratu Mandura? Apa kowe ora ngilu karo githokmu Pramawas diri? Kowe iki abine kadangku Anom Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wani karo Baladewa padha karo wani karo sesembahmu Ndarawati. Ayo minggat. Janji ra minggat jejueng kuantemu. Aduh mati aku. Cari kaya kawal kencang kowe. Perkara kowe. Petro. Yo. Terus. Ya. Setan alas kowe. Gong. Oke. Tro, asu Tro. Oke, baby. Gong. Oke. Terus. Handhedhang kayuga kono sira Ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane Welkatak sini jejagi jroning wari bathuk ulam tanpa tuwa minajra samudra mila gogo saben hari bener pangandika
andikane para pinter wong ki lamun to darbi sedya hayu mesti bakal manggih rahayu Gong. Sakjroning aku kelawan kowe nemahi bebaya gedhe sing kaya ngene iki pendhita Kendali Sada Resi Anoman sing teka. Syukur. Tegese Anoman ki ora lali karo labuhane Panakawan. Awake dhewe mbiyen sing glowentah sing ngopeni Anoman wiwit saka cilik nganti Ripalungguhan iki. Ayo. Ki Lurah Petruk, piye Anoman? Nyuwun pangapunten ciptosipun kula dipun utus dening Kiai Semar Badranaya. Semunipun Kiai Ismaya boten ninggalkaken bidal dika dhateng negari Ngamarta. Mila kula kadhawan hanungka mbok menawi wonten bobol boreng sarta wonten bebaya ing marga kula kedah caos pambiyantu. Nah, yen pancen ngono malah tiwas bener. Ripalungguhan iki babar pisan aku ra nduga mana semune bakal dadi geger dadi pancakara. Ana menungsa sing Indradala sing jenenge Prabu Baladewa. Lho kuwi pepunden Mandura. Iya ning nyatane dheweke semune slagane nganeh-nganeh. Nyibarate hitungan ganjil. Nyibarate gamelan kaya ora laras. Ing atase Ratu Mandura kok bakal nindakake sandi upaya rekayasa rekadaya. Ya kuwi bakal njaluk anane jimat Kalimasada mula kang mangkono man. Syukur bagi sewu lamun Ripalungguhan iki kowe wis teka ning kene. Semune si Baladewa kendel kae mergo duwe piyandel. Mula kang mangkono sapa meneh sing tak sambat sebuti sakjroning bebaya kaya ngene ora kowe Anoman. Man pinarak ingkang prayogi kula ing badhe makarti kula ing badhe jumangkah bagus. Anoman malumpat sampun prateng teng monggo nari pamandhap kamyo dongeng entek-entek si penunggu patek nono penunggul apa dosane
dosa ngungkuli soma aja di ndak kualat lah iya bener kandamu wali sumber kadiwasa nyet putih gede selek keklek kempong pira jambul wanen ngaglak ning tengah dalan sopo lek nomripatmu jerengen gobokmu ala tanpa rupa ki pendhita Kendali Sada Anoman kang dadi aran wah munyuk wae dadi pendhita luwih becik munyuk duwe derajat pendhita sing tegese duwe budi pekerti sing apik tinimbang dapur menungso ning patrapmu kaya kewan wah ngabangke kuping tembungmu Hari palungguhan iki kowe ora perlu ngerti aku sapa sing wigati kowe nyingkira ngiwa utawa nengen. Kowe minggira kowe nyisia. Endi Panakawan sing jenenge Petruk lawan Bagong bakal tak srimpung sikile bondo tangane pocok jangkane. Hari palungguhan iki Anoman gawe giri sayembara karmu. Kena kowe tumantaka lawan Kyai Petruk lamun to pinter nglangkai bangkene Hanuman piye sugih kendel bondowani lekan golek momongan puno golek pasampai tatal grajal majus jangka tebak dadamu layang nyawamu ya rok joni biatanmu awas wah wah
iso nyekel aku padha karo iso nyekel angin. Wah, omong apa? Hah? Wah. Oh, Idian. Hah? Hei. Wah. Hei. Yo. Lo. Hah? Hei. Oh. Lo. Ah.
Sayutamara saketi wuri. Ampian kaya wong njala, rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrik uluku salombo. Ayo, maju apa ora ngarsa? Kelakon mati dening kowe aku. Piye? Maju apa ora ngarsa kelakon mati dening kowe aku. Wale mati dening aku kowe. Pancen sengaja tak walik. Aku perang tak niati bunuh diri. Dek ngono, Luwih becik mati tinimbang ning omah ya dioyak-oyak kredit. Bangka mbok wis pateni tenan. patenana. Hop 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 ha hop ha hop yo ya. Oh, kami hop ha hop wit hop hop wut nyo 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 nyo. Sendasku dhewe sing kena. Eh. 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 Sepi tenan kuwi. Sepi apa gue? Arang kandang tapumu. Kemarin rokok belum mbak. Oh, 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 hey, hey, hey. Mangkahan grus-rusa sumbar lindu ketar bumi kunjing kumaludo guntur kato pahlagalak trayoli binatang ora patut babar pisan. Ing atase mung musuh karo Panakawa sing dibantu karo bedes elek jenenge Anoman. Parandene wadya balaku ora ana sing monggo kuliyaya. Gulungono genderamu bongkok ana gaman sawangen. Ratu Mandura bala dadi magut suraning Indra jakana madane pabaratan. Janjian nek wong ngetok blabak pitik.
arep wani karo Ratu Mandura. Apa kowe ora ngilo karo githokmu Pramawas diri? Kowe iki abdine Kadang Wanop Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wani karo Baladewa padha karo wani karo sesembahan Kundarawati. Ayo minggat. Janji ra minggat jejueng kuantamu. Aduh mati ya. Cari kaya kawan kencang kowe. Anoman maine nek ngono lek perang. Lah nyapa? Mung digetake karo Baladewa njur ngucireng pupuh. Mergo Anoman kae ngerti tata krama, ngerti karo Udanegara. Lho sebabe Anoman ki lak duwe sesembahan ya kuwi Sang Hyang Wisnu. Mongko Sang Hyang Wisnu nitis marang Ratu Ndarawati. Ratu Ndarawati kadang anome sinuwun Prabu Baladewa. Yen nganti Anoman wani karo Prabu Baladewa padha karo wani karo Ratu Ndarawati. Nek lek yo kudune iso mbedakake endi bener endi luput ngono kuwi. Lek pancen luput aja dibelani gandeng awake dhewe bener. Kudune lah yo dibelani ora kaya ngene iki. Sing kok pikir karo sing nglakoni kono iki beda. Anoman karo kowe iki beda. Yen karepmu ya kudu wani terus. Nek Anoman iki duwe pitung liya. Lah kok Baladewa mencak-mencak Sing enek mung aku karo kowe. Sing enek mung aku karo kowe. terus Ripalungguhan iki jare kowe sebaya mukti sebaya pati karo aku. Tak jaluk ki aja mung janji-janji sing tanpa bukti. Ning Ripalungguhan iki aku pengen ngerti kaya apa kasunyatane. karepmu Nyata kowe ngaku dadi adike Petruk, dadi anak ragile Bapak Semar. Ra iso ngadepi Ratu Ndarawati aja ngaku Bagong. timbang ngono Ripalungguhan iki aku patenono ae. Nah, aku kon adu arep karo Ratu Mandura njur aku bunciku menang ki apa? Modalku menang ki lho apa? Loh, modale mung kesucen. Tekad sing tulus, tekad sing bener lan utama. Wis to, sing bener bakal jejer, sing luput bakal mawut. Sapa sing bibiti ala ing kono wanggune bakal sirna. Ah, teori Buktekno. Buktekno. Wis to percaya wae. Upamane nganti cilik lara gedhe mati, matimu ki mati said mergo mbelani karo bebener lan kautaman. Adepono Ratu Mandura. Aku percaya karo kaprawiranmu. Dagelan elek Bagong. Mendono mripate kaya ngono, sing kok ndendelke apa-apa. Aja kowe sing maju. Ayo, ndi dulurmu sing jenenge Petruk. Kon adhar karo Ratu Mandra ilangane nyawane. Petruk ning endi? Ngomong sing digoleki iki Petruk. Truk, Apa? dek iki musuh karo aku ki ra wani wedi lek kewalan. Sing digoleki kowe, yakin, sumpah. Lah kowe lek bocah pinter to. Hah? Ya piye carane? Carane apa? Kowe kandha yen Petruk lagi lara. Ampuhe ucap ra kaya ucape dhewe iki padha karo donga lho. Kowe nganti lara tenan. Wis to. Sing baku kowe ngetokne kaprawiran kandha ngono. Ya. Sinuwun Mandura, Apa? Endi dulurmu Petruk? ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Petruk nembe sakit. Ora ya ben gotong gorene. Nggih. Truk, Apa? lara ya ben kon gotong gorono. Watone dislomer rokok sik muni aduh, tetep kon perang kowe. Aduh piye anda? Ngene wae. Kandha yen Petruk kebacut mati. Hah? Kowe arep mati. Lek mati tenan ya ampun alhamdulillah bojomu tak pekno. Kandha. Tenan iki, tenan. Oke. Ngopo nek malah tangisan kaya ngono? Ngaturaken warta lelayu. Warta lelayu piye? Petruk, Petruk ya kene. Petruk mati. Edan sing kandha sapa? Sing kandha Petruk. Bro,
Apa? Ketrucut cangkemku, Tru. Aku ngomong lek kowe mati sing ngomong kowe, mosok wong mati iso omong. Goblok kok. Wis suwi. Itu, lugu. Nggih. Warpane tenan karo aku. Sing kok ndelake apamu? Kula mboten ngendelke napa-napa. Ning kula menika nindakaken amanahe Bapak Semar, diperintah supaya mboyong pepundhen kula Pandhawa lan Kalimasada prapteng wonten ing Karang Kadempel niku tok. Mongko nuwun sewu Bapak niku sing ngukir jiwa raga kula menika pengiran katon yen nganti kula mboten nindakaken perintahipun dosa menapa ing badhe kula temoho. Ning wong ramelek pripatmu adbar karo sapa? Ratu Mandura Prabu Baladewa sing kondhang karo Sekti Mandraguna duwe kaprawiran ngedak-ngedapi. Aku duwe kaprawiran sing bisa gulung jagat paribasane kowe adwar sing kok ndelake apamu. Lho lunga. Kowe minggat. Saged mboten badhe lunga. Ya ra minggat ilangi nyawamu. Yen pancen saged mangilangi kula nggih pun bosen urip sing hawane panas ngeten iki. Oh, ora bobo tenan. Hei. Bu. Wah. Orang gondro sepiro. Jaluk ratu umurmu tenan kowe. Prabangka diajak kok apa kowe? Ngendel-ngendelke jarak karo ratu Mandura kowe. Petruk bangka. Truk. Aja guyon lho, guyon aja tok turu ngono. Biasane wong guyon tok turu asine yo ngantuk tenan kuwi asine. Geting aku perang sik rame-rame ning kancane adus keringet terus ngono kuwi lho. Sendek ning rancakan. Mas Petruk. Truke. Tangi. Ngisi-ngisine jare asli anake Gendruwo, Raja Supala, saka Pulau Awindha ora iso mati nek nglemah nang kene. Aku percaya kowe duwe kaprawiran, kowe duwe kadigdayan lin kowe, gur musuh Baladewa sepira banggane. Aja guyon. Guyon ya kena ning aja etok-etok mati ngene lho. Mulai nganti numusi tenan cilaka kowe. Truk. Kedepe ora lho. Dadane. Iki mbiyen yo ora melu ya roh. Iki ra obah awake adem kabeh ya ampun piye to. Kowe nganti mati kancaku berjuang iki sapa, Tru? Kowe tangi aku kan karo gareng gandhe ABC ra tau apal kok. Kowe ora karo kowe aku mau kowe tangi aja ngono anake bapak sing santosa iki kowe, Tru. Tangi, Tru. Kowe aja mati, Tru. Ya ampun, nenek sinden udo iki sapa? Endi? Tutik. Turune.
ngece bareng tuting guru. Keparat kowe. Sing kebangetan niku kowe. Nyapa nyalane aku? Lah ngerti kakange diajar karo Ratu Mandura malah Petruk Jaya apa kelakuan wong. Belajarku memberi semangat motivasi support ning kowe ngene lho. Carane ora kaya ngono kuwi. Kalah aku, Kang. Hah? Kalah. Kalah piro? Tak tambahi kowe. Terus. Kalah lagi perang karo Prabu Baladewa. Ya memper wong nyatane kaya Ratu Prawira tenan dhewe gur wong cilik apa kalah ya lumrah. Ning apa awake dhewe njur ngalah ngene iki wae. Karepmu Kowe ngerti sapu sada kae. sadang apa? Sada kuwi yen siji gampang diceklek. Terus Nek yen akeh ditaleni kuwi bisa dadi kekuatan ingkang hebat. apa? Ya, Lah ide gur loro berarti sada loro. lho ora, dianggep sada pirang-pirang mergo kekuatan niat semangat sing makantar-kantar kaya geni muruh. Terus sirmu Maju bareng. lek bareng penak to? Ya, kok sik to, ngene lho maksude ngene lho. Aku karo kowe iki maju perang bareng. Ayo terus. Perang karo Baladewa to. Heeh, betul. Yen perang engko sing diarah sing diincer mung pupune sing kiwa tok, aja ngarah liyane. Terus engko pupu kiwa terus pamane aku didek karo Baladewa ya. Kowe maju pupu kiwa terus. Lek kowe didek aku bantu terus. Aku didek kowe maju meneh nyerang tetep pupu kiwa. Nggih. Lah gampang kowe ngono kuwi diomongane gampang ning dilakoni angel. Ora, gampang iki. Nadyan kaya ngopo lan kepiye wong loro karo wong siji tetep ampuh wong loro. Urung karuan, Werkudara karo Hamsa Dimbaka didukumbono ya. Ade didukumbo piye sirahku ora iso atos sing ndang makbuk ngono tok iki. Wis to waniya dibuktekne dhisik barang yen dijajal aja sok dipaidu ngono lho. Kabeh kuwi kudu dijajal wis dhisik. Oke, siap. Lah kowe wani aku ya wani. Oke. Ngerti to carane? Ngerti? Budal. Budal. Merdeka. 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 Yo kok. Oke. Merdeka. Merdeka. Menang. Menang. Yo. Yo. Yo kok. Yo. Ayo kok. Yo. Ayo kok. Yo. Ayo yang sakit kakak. Perang malah penggolongan mati. Wah, maju meneh. Apa njaluk menang yen maju ngono kuwi? Maju dereng kanten alek menang. Kok iso? Tarik tambang niku maju malah kalah. Limur we. Mutar we. Buktekke, Mas. Ngopo nyekel nyawangi pupu. Mboten kok. What? What? Kuwi perang apa kuwi? Senenge sing penting golek menang. Gong. Oke. Aja dodo pupule. Pupu ngono ning. Ah, jarak perkara kowe. Petro. Yo. Terus. Ya. Setan alas kowe. Gong. Oke. Terus asui terus. Oke, baby. Wah. Gong. Oke. Terus. Ayo. Sampai pagi. Wah,
Ayo kowe niba tangi lagi iki terus ana lakon Baladewa pincang. Gareng rene tak golekne kanca. Baladewa pincang. Setan asman. Prayoni binatang ora bejaji babar pisan. Ora kawan elek. Lha ya ben. Setan ngedeni kowe. Betul. Ora kaya ngene perang karo piyai cacane ora ngono kuwi. Ora patut babar pisan. Ratu le perang ngawur kaya ngono kuwi. Ampyak awur-awur nggih tatan ora nggih aturan. Mergo kabeh mau setan tenan. Wah panika. Tak cencang sikile tak glandang mak krungkep deh. Suweneng aku. Ngono kaya entuk dolanan. Aja gembilo siramu gigit siung pengapit ilang nyawamu. Hei, pramu kan jajak tau. Ganagar pancamuncar Dinong lerga kunang surat soro detan padgang Kasor lan pajaring Onopo Petro ngaturaken ketiwasan sakjeg jumblek cobi lo tak cerita napa enten lakon ing atase Ratu Mandura ning gigit Jangga. Sapa? Lho, Prabu Baladewa niku. Gigit janggane sapa? Gulu kula. Lanang padha lanang tik cokot-cokotan. Iki ratune nganyel tak blinteng ning ora. Lah ngono iki teh nglokor metu siunge sak gedang kepok ya, Tru. Iya. Karepmu wis ngono. Ngene gulune Petruk nganti abang kabeh. Mulai karo iku senene dikira ngapa-ngapa lho. Ora. Sok bedakne lho. Menawi kepareng kula tak ngampil sekedhap kemawon wujudipun jimat jamus Kalimasada. Arep nggo apa? Kula nggih perang. Engko ora kok balekake. Lah jenengan lek ya apal karo watake Petruk. Kapan to kula niku ngapusi kapan? Alah kerep. Rendas pecah ora. Iki kanggo kemenangan lho kok. Sekedhap kemawon. Jenengan kajenge saged mbuktekaken lan mirsani sapa to sejatine Ratu Mandura niku sekedhap kemawon. Aja nganti kok nggih sembranan Kalimasada. Mboten sekedhap estu mangke kula wangsulke melih. Tatan mundur neng iki lurah Petruk.
hangasta wujudipun jimat Jamus Kalimasada sinebul mawi donga suci dupi Sang Nata Mandura Prabu Baladewa nyaketi mangkono mustaka den ungkuli Kalimasada geni muruk manghalat-halat kawelagar Ratu Mandura babar sejatine wujud Sang Jaramaya. Jaramaya kae. Dalah kejudiran lakuku anggonku ngestokake dawuh perintahe Kanjeng Ibu Bathari Durga nyatane ora entuk gawe yen ndak tutuk-tutukne malah aku sing bakal remuk bubuk dadi rempon. Nyuwun pangapunten Ibu, kula mboten saged mujuti menapa ing dados dawuh paduka Ibu Bathari. Ratri gumulung mangrempak ing wadya mangrempak ing wadya magiriren prananggono rananggono magawe gelar Petruk kantong bolong bener pangandikane para winasis Giri Lusi Jamotan kena kinira nadyan to kowe wong pidak pejarakan paribasan saudon sakurupan nyatane bisa ngrampungi gawe sakjroning para Pandhawa iki mau lagi lena nggih ning menika sampun dados kewajiban kula nyatanipun ingkang babar nenggih andhanipun Bathari Durga nenggihipun Jaramaya sinuwun matur nuwun ya Tru. Mboten ngoten kula niki warga ing negari Ngamarta mriki. Kula dianggade kewajiban mbebantu bab repotipun kraton negari Ngamarta. Sumpahe Petruk dadi kawula niku aja sok ngarep-arep bebungah saka ratu ning kudu diwalik aku wis nate apa ngaturake marang negaraku. Lah kuwi. Ripalungguhan iki tak kantine kadang-kadangku para Pandhawa nyengkuyung Kyai Semar tumuju marang Karang Kadempel anggene nindakake sedya luhur. Nggih, menawi kados mekaten mboten laku sendika ngestakaken dawuh. Nggih, mangke ndak dianti-anti kalih Bapak Semar budal lon-lonan kemawon sinuwun. Iya, bagus.
suksma sinaksmaya winakya ing sapi pambukaning warana tarlen saking liyep layap pingaluyut pindha pecating supena ing atase udakara tabuh loro ndak sawang karang kadempel kae diane isih kencar-kencar isih akeh wong grenang-greneng mertandane le durung turu ya sawangen iki resi ira pengil aku mung bakal ndadar marang sing jenenge Semar Badranaya ngibarate gunung tak unggane ngibarate segara tak dunane sepira keprawirane Semar sepira kawas kitane Badranaya yen nganti ora iso mbatang sapa sejatine aku tanpa tak obong karang kadempel calone dadi awu Madya Ratriwas kawuri
antun